wonten tepis wiring begendul wana merta ateges wonten pinggiring alas Amartalaya. Eyang ira saking kawulang para kadang Pandhawa. Raden Seta salah sawijining pandhita anom ingkang minggir saking Depok Pertapan Reca Manik. Menika prasasat nyatakaken mbok bilih kawulang putra wayah. Bratasena menika pinuju babat alas Wonomerta, nggih alas Mertani, nggih alas Amartalaya, nggih begendul Wonomerta. Boten kenging ngersani Yang Pandung Raden Seta saking Depok Pertapan Reca Manik boten tepis wiring begendul Wonomerta dampyak saka Kurawa lampahé dicegat ke Raden Seta dadosaken panca bakah Bandha Wanapati. Pandhu Glandhistarata putraning Abiyasa. Lah Abiyasa iku putraning Rama Kulasara. Kawuna menawa Abiyasa eyangmu Abiyasa iku putra-putra kandung lan eyangmu Kulasara, aku putra-putra sedan saka eyang Kulasara. Kula bukane siramu ngluwuk aku eyang. Eyang dudu ateges eyang mbah kelakon eyang buyut. Duweni jangka apa nek gak salah iki Jaya Jirata ya. Ya yang tak jabel bahasaku nyata-nyata si eyang karane Seta iki kaya-kaya dadi pagering
yaiku Gendul Wonomerta. Aku bakal tumuju ana babagan alas Amartalaya sing dibabat kelan Sena wis oleh separuh. Tujuane mundi dawe Paman Harya Sembuni Marjaya ganane Bratasena. Oh. Jaya Jirata kawruwana siramu kelawan Pandhawa iku jek dulur. Najane dulur pisanan. Pandhawa kaweran nom kali Cirang putra Dastarata, Pandhawa putrane Pandu adik Dastarata. Iku jek dulur pisanan lah kok malah kate alapati. Seta nyata siramu mau tak jarwani menawa siramu dadi pagere Bratasena. Nyata siramu sing nebengi Bratasena. Mula bukane minggiro. Kurawa kang dambiak sakmono kae kene Bupati Ginaya mangap merjaya Bratasena sing babat alas Amartalaya. Oh lah ya kaya ngono. Kok dikaya apa siramu ya diane putu ya putu. Sena ku dia Pandhawa ya putu. Mula aku nganti tak rewang cikla-ciklon Depok Petapan Reca maneh tundone mung kepingin tetulung sak padha-padha. Dene siramu tega mentol kadulurmu dhewe dudu wong liya nak. Pun Eyang Seta sing bakal nandingi gendro-gendro dialah Seta kelakon tak gawe lara ora tepis lirik Begendul Wonomerta kene siramu. Wah, gak dijung sing becik kok iki.
Seto Najanto penetuwa kelan siramu nyatane siriang bebelo kelan Pandhawa kaya dadi pagering kane Brata Seta dudu Jaya Jirata lamun to mundur sajangkah kelan ramu jajal sunteken ngelmu endi ngelmune Pendhita Anom Dewa Pertaparca manik ayono tumenggung sindhu kelingan krana Jaya Jirata wah tak gawe ram siramu Seta
getih nira tating sembura jangganira kapuntir puntir jangganira kapuntir puntir iladialah seto ya sing wong siramu dudu dalem bebatan wadak miturut dawuh Eyang Wiyasa biyen menawakane Eyang Buyut Kulasara iku duk rikala semono ana kananing Bengawan Sinugangga ngarungi Dewi Lara Amis banjur ni Dewi Lara Amis dan Dewi Ambarwati sing duweni gondo-gondo arus sing kaya ngono saking gedene gondo nganti praune pecah. Nek salah wujuding prau yaiku Raden Seta, Raden Kincaka lan Kincarupa. Banjur gondo-gondo basin, gondo-gondo arus wujud Raden Gondowardaya, Gondomono kelani Dewi Gondowati. Ya, nek pancen siramu tetep dadekne pepalang. Bebasan papan jono core ing atulis. Kok dadumu aku bakal medhot kok palang ana bakal mlumpat Kurawa perjaya kanane Bratasena. Andien sawetara nek kaya ngono. Klana Jayajirata. Sinare kasething mudhut kanca bakal mulang arus kelawan Pendhita Anom wonten Depok Pertapan Retamanik Raden Seta Dewasi Seta piyambake imut Purwadasina lampah menawi saking Kanjeng Ramanira Begawan Sepani Dewa Durika semanten nalika wedang ilmu minangka piantuk anggen suwita dhateng Praja Ngastina sinten sejatosing Jayajirata menika kawonten kawujudaning bungkus-bungkusing sena ingkang wonten lampahan sena babar bungkus Begawan Semani Dewa kan garwa ingkang sampun jejodhoan 10 taun tetep kiwon gisi Begawan Sinugangga nyuwun dipun paringi putra kelawan dewi wonten negari Ngamanta Konang Jambang bayi 8 taun ingkang boten saged pecah wonten bungkus sekabeh pusaka madal saka pengilmu boten kuwawi mecah bungkus ananging boten ing kersane yang pandung wonten kawujudan gajah ingkang idak-idak bungkus ingkang nami Gajah Gajasena mila Konang Jambang bayi dipun paringi nami Bratasena Brata majasing tapa Sena majasing Gajasena ingkang idak-idak ndalari pecahe bungkus. Bungkus kabopong lawan Hyang Bathara Narada kaandhapaken dhateng pangkone Begawan Sepani Dewa. Den Siri Dikara lan Begawan Sepani Dewa wujud dalma bagus cahyane dipun paringi nami Raden Jayajirata. Raden Jayajirata. Jayajirata menika putra putrane Begawan Sepani Dewa saking Depok Pertapan Giri Sabda. Wiwit teksi timur lelumban jagating ilmu guna kawijayan. Lepasan karang dumadi. Sintare kasih sering do kelawan Raden Seta. Sigra piyambake sendhakep asta suku tunggal wonten tepes wiring katebian saking sukuning wonten Begedul Wonowerta. Sendhakep asta suku tunggal sapa winatan nutupi babanira saha sampun kongsi kawedane mesa. Ana mangkut manggeng tucaking grana keningaken cipta penihan napas. Emut piwulake Kanjeng Ramanira Begawan Sepani Dewa. Ilmu napa ingkang den emut anamung melih aji paneguhan tau.
dadi kautane Aji Paneguan menawi sampun dhateng niku prasasat milih tanding piyambake boten saged kampur wonten kanca bathah Cidra Rinapal Aji Mantraliyo. Bismillahirrahmanirrahim. Kundat niat ingsun angrapal Aji Paneguan. Allahumma dadumilang tanpa sangkan, Allahumma dadumilang tanpa nggon. Aji Paneguan kono wetan ragaku moyo ana ing jagat kulon. Dadine Aji Paneguan kono kidul ragaku moyo ana jagat sisih lor. Sira Aji Paneguan kula dari sawiji aku duweni satu marang muga seto bang sirahmu. Lamun sira ora bisa nyirano seto lakon tak buana ajal kamulyanmu. Yo aku sejatine kuwi. Ngedat-edapi sumrambahe Aji Paneguan linambar. Rumasuk dhateng raga ragane Jayajirata. Gedheaken daya kiyatan Jayajirata sinar linambar Aji Paneguan. Piyambakan dulu Raden Seta kadulukaton sak mrica jinumput Raden Seta. Pendeta gelek dugem yo ngene iki, tak grebeken jalan horeg ta to. To?
jiramu sakjane kaya dening putuku dhewe. Dadi kananing aku dari jejiban ngilingno wong barang sing kleru nanging aku tak elno ora kena. Jajal ta kaya Andin sawetara kaya ngopo krida-kridaning Pendhita Anom saka Depok Ketapel Reca Manik ya Raden Seta. Oh yo. Sampun kajrosaken. Raden Seta menika kapernah putra lan begawan Kulasara, ananging putra sedang. Awit kawujudan saking pecahing prau. Wujud tigang pernawis Raden Seta, Raden Kincaka Kincarupa. Ira kautran gegirisi kaun ngelmu Raden Seta. Dasar Pendhita Anom untuk Depok Pertapan Reca Manik. Sinare kautane Jaya Jirana kedalaken Puji Jatira. Seta ugi ngawetulaken pangeran-eran kedalaken aji tulak sengkala balik piyambak. Sigra rinapat aji mantranira. Bismillahirrahmanirrahim. Kundat yen ingsun angrapak aji tulak sekolah balik. Allahumma asra wali lamun tumeka aja bakal tumeka. Lamun tumeka aja bakal tiba. Ngelmu apa jasad apa kang tiba ana ragaku lamun tiba paing aja eling. Tiba kon. Aja katon tiba wage aja mrene tiba. Kliwon kliwato lamun tiba legi aja wani. Aja wani sing karo gendak lan aku Raden Seta ya aku lasing Adam ya aku guruning Adam. Kang rene sen malaikat 44 rino lan ngirim selamat selamat saka kersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Durga geni durga mangsa kangmasya padha suminggaw. Segala wetan kidul kulon lawisor dhuwur bali ana jalmu. Sekolah sing sakjroning banyu, sakjroning geni, sakjroning angin, sakjroning swasana, sakjroning lemah. Bali ana ajal kamulyamu. Ya aku sedantening guru. Kocap Raden Seta Indaman aji tulak sekolah bali sanalika sata kula nyangketi raga ragane Seta mecitat saking suhuning kaunaning Bagedul Wonomerta dumawah wonten Astina Negari.
Pinten klantang sen. Menogane kakangmu Bratasena kowe babat Begendurwana merta siramu tak utus babat alas sawu jajar ya. Pinten tangsen. Babatun alas sawu jajar. Lamun kowe wis padhang iku kena mbok paruh. Sing siji yaiku mangko dadi kesatriyan sawu jajar, sing siji dadi kesatriyan bumi mertani. Mula ana kono siramu kawujudan apa wae ana kono sing kudu mbok ayahi ngetaken dawuh ning ngaten ayang kang putra wayah Raden Pinten lan Raden Tangsen nyuwun pamit tumuju dhateng alas sawu jajar eyang ya masa kedua Pinten lan Tangsen yo yen nggih kawan Raden Pinten lan Raden Tangsen menawi Kang Rama Raden Bratasena babat alas Amartalaya nggih Begendurwana merta Raden Pinten lan Raden Tangsen arsa diutus babat alas sawu jajar piyambake. Lah mangke sak bareng sak padange alas sawu jajar kedah kaparu dados kalih sing separo dados kesadaran sawu jajar separo dados kesadaran bumi pertau asal. Dadi kene Kakang Pinten lan Tangsen nyuraken eyang nira Resi Seta sakmalika tumuju dhateng alas sawu jajar piyu. Pinten lan Raden Tangsen anggene babat alas sawu jajar mila Raden Pinten kengriku di depan kelawan Gandharwa utawi Jim Nakula kawadar kanca bakah Raden Pinten Jim Nakula kasane dok Raden Pinten Jim Nakula
rumasuk dhateng raga raganing Raden Pinten. Raden Pinten kenging damel asma Raden Napura. Dadi Raden Tangsen alas ingkang sampun den babat sawijajar kula sampun diparu. Separo winatan bumi Retawu. Dadi wonten madyaning babatan alas bumi Retawu Raden Tangsen saben jajar kanca bakal kelarat kaunane Jim Sahadewa. Jim Sahadewa kasar yuda manjing dhateng Raden Tangsen. Mila Raden Tangsen kenging damel nami Raden Sadewa atau Sahadewa. Babatan alas dinggo damel kawin satriyan kesatriyan sawijajar kaliyan kesatriyan bumi Retawu. Anyrosaken kawanan Panengga ing Pandhawa. Saknalika kawonaning Amartalaya begentul wana menut den babat padang jilang kawan. Dengeripun Sena kagungan dereng kagungan papan dunung anamung wonten pondok waluh mawon. Men ila babatan alas begentul wana mata kalian Sena den tanemi jagung, waluh, palawija. Lan lintu-lintunipun kangge kawanan Tegal para kadang Pandhawa. Dasar wajib beduk bener panase gumatel gatel bleduk sinandung mawur mangsa kalaning binayu. Kocap kawontenaning saknalika Bratasena ler boten kiyat hilawat amyuk wonten beriwi sambat mati Harya Bratasena. Bagi gumun kok saged regane kadha dene pedhoti otote delolose bebalungane. Dewa semanten saya mboten saged anduru napa kedadosan ingkang sampun kelampahan. Dari perpeki kelawan Resi Seta saking Depok Petapan Reca Manik gak pernah eyang boyo kira sanalika jengjetan ilu Banaspati lumajar kapang-kapang kenging perbane Resi Seta.
duweni lakon apa nak? Eyangku seto sepisan anggonku nandur jagung, nandur waluh, lan liyane gogrok tak sirang bendina ka urip. Nganti kowe dene mati alung. Sing nomor loro, sik buru wae. Ragaku glendruk ing pertiwi kaya dadi pedhoti ototku. Ilolosi bebalungan kue yang kuseto. Kene yo nak, Seno. Kaperlu ana kanane ana lakon sepisan tanduramu ora urip, tanduramu mati. Sing kebak walang sangit, kebak omo iku tekan dayane Resi Danyang Durna kaya denunggal sawiji kelawan Betari Nini Permoni. Sing gawe patine tanduramu supaya Pandhawa ora iso mangan. Dene sing nomor loro. Mula bukane siramu nyawang aja disawang tata lahir ngono kok. Uga sawang nganggo tata batin. Sing kok ayahe sik buru kok deleng keloro kanane mripat lahir ora katon nanging batinmu kudu deleng. Apa sing tumemplek ana ragamu iku undunge pun eyang sing kok kene. Eyangku seto banjur kaya ngopo. Wis mojo buwo. Ayo lerem sak wetara. Ana rompokmu ana gobokmu nggo ana babakan alas kono merta kene. Eyangku seto tak gugur nek kaya ngono. Kok undune pun eyang terpekawak. Gegentos ingkang winurusita posiniring yang medal saking Pondok Walu panenging Pandhawa Raden Taranggana Raden Janaka ingkang medal upaya kanang raka niki Bratasena ingkang nilaraken Pondok Walu mboten wonten kabar kawusananing den kanthi lan Panakawan Jimat Semar Bakodala Besut. Mila sak dalan-dalan Taranggana mangu-mangu tansah eling-eling lelakon duk nikala semanten wonten Pondok Waluh piyambake. Cek
ninggalno pondok malu. Dari dulu kalau semono kan babat alam Amartalaya yo. Lah tapi kan seprene kira-kira yo ono nakne gak lali 12 dina iki. Kok gak ono balik kan kabar kamu sakane. Golekmu karane daramu Taranggono gak enak atine yo. Aduh, iya man. Oh jenenge dulur man. Ana ketembungan tega loro nek gak tega pati ini. Sejagal kene tore. Man, rek mangun dewa saka terbukti yang dheweke manike romo. Hah? Iya kono. Joblo tak kelunggu ana. Mundi sing dadi kandhamu arek. Sud, nggih Pak. Kene nak daramu Taranggono manggon ndi? Iku Pak. Gleset tinggal wit ringin dengan Pak karo bubune Mas. Ya kesel kok. Ayo diarti bloko. Nggih Makde, kula kenapa Makde? Aku prinyo dore, besut. Kula Makde besut ngaturaken bukti dadung Makde kula Semar. Iya nak. Besut gua kono iki. Nggih Makde suwun Makde. Pak, aku melok rombongan kene ya, Pak. Ya melok rombongan kene. Enak. Prasmini widodari endangi Kyai Wadon tebih kinarya celak ananging tansah kecaketan sang lebeting cariyos anyar saged wonten madyani keratan majasi wonten tengahing dalan sinten ingkang jumeneng wonten inggil menika toh Panakawali Jimat ingkang dados pakamanging para kawula cedhek kautaman cedhek kasupapan cedhek kebrahmanan Semar Bunjogati Nayanta kangge jagat asmara santa Desanjang Gum Desanjang Ismaya Jati asmane den kanthi lan putra kinasih Bagong nggih Bawor nggih Jablaita nggih Mangun Diwangsa nggih Sangjang Wayang Sumawana putra wayah besut nggih pesut nggih Sangjang Ketijo nggih Sangjang Ketinjo asmane andharaken momongan iki lho Raden Taranggono ingkang medal saking Pondok Waluh Upaya Kadhatira Sepuh Bratasena ingkang paring warta mbok pilih babat alas Amartalaya dibutundul Wonomerta mila Semar Arsandanu lan putra kinasih Mangun Diwangsa sumawana kang putra wayah besut sabdanira Indra Semar Rinten kelawan dalu lan ana kamucap
dening kawontenan ingkang badhe ngrumpaka midhangan merta wirtane sebab bakal sinambi tetambulane Sena kata sing